Iwang Pikulun Jatimurti, Iwang Pikulun Bathara Guru mesti ora arep menehke kembang sing tok jaluk. Nek kowe tekan repat kepanasan iki mesti mung arep diapusi arep diwenehi keterangan sing janjane sekar utawa sekar Praperdaga Jiwa, sekar Jambu Dipa Nirmala kuwi ora bakal didurke ning Karang Kadempel. Aku metu nganti digotok karo Yama Dipati ya, Tru. Oh, mosok? Iya. Welang mergo do ketoke do wedi kabeh aku ngamuk nang kayangan. Bathara Guru lak unek-unekke. Lho. Kowe ora disotke. Wes ora mandi. Aku kok disotke. Sing jeneng nggo nangker tak uyuhe demite mlayu kok. Apa meneh ame disotke dewa. Ha terus iki titenono mesti dewa-dewa do tekan kene. Nek dewa tekan kene kowe ngati-ati lho, Tru. Nek kowe kon bali aja gelem, bali kena ning bareng karo Sekar Pertaga Jiwa, Sekar Dipa Nirmala. Ya, manut karo kowe le. Ha. Lho maksud sami awak yen to wonten titah ingkang minggah Kayiwangan. Jagat Dewa Bathara mboten kanyono-nyono. Kayiwangan wonten satunggiling titah ingkang sowan, mongko sareng kula waspaosaken. Menika mboten pangling Panakawan Petruk kalian Bagong Kakang. Ah, dalah. Kayangan ki paling ora sing sowan ki ya ratu. Apa pendhita kok cah edan-edan iki? Dah ngapa sowane ning Kayiwangan? Lah menika lho kula menika gumun lho. Ing atasipun namung derajating kawula cilik ning kok mboten kenging daya kekuatanipun bare marti kundha manik. Ing atasipun para ratu kemawon menawi sowan wonten ing kayangan kedang lakoni poso sak mboten-mbotenipun resik air batosipun ajreng menawi kenging walat. Lah cobi lho. Bagong menika sowan Sang Hyang Bathara Guru kok mboten ndodok, mboten laku napa-napa malah tingak-tinguk. Kaya wong gumun. Lah, napa wonten titah sing wantun ngitungi asta panjenengan? Nek mboten Bagong lah mboten wonten to mongko ya luput senjata tawa mboten kuwat kan panjenengan. Gong, iki kayangan le. Ha iya. Aku kok ora mlaku ndodok iki pukulun Sang Hyang Bathara Guru iki sembaning para titah. Weh, kowe guru kan? Heeh. Kok muridé dong teko? Bathara Guru. Bathara Guru. Heeh. Wah. Mencorong sandangane ya, Tru. Ha saka mutiara jamrut ergeni kowe netel mutiara siji kae iso kanggo urip 7 turunan. Tetelke, Tru. Aja. Ora wani kok tetelke ora. Malak ning. Lho kok malak piye? Tangane papat ya. Iya, Amrul Bathara Guru tangane papat. Wah nek adus suwe kuwi. Mergane keleke ngosoki papat. Tenan ora? Petro, ngono dalu Bugulun. Ha, kita sowan yo kena ning Suralaya ning mbok yo sesuk meneh iki nek sowan ki ijen. Ora kan dadak ngejak Bagong. Wah, lah. Para dewa ada ora kajen musuh Bagong nek carane kaya ngene iki. Ayo Wong Kulon Bathara Guru kok deneke kereke papat. Monggo ulun ki dereke panjenengane wis mangabat-abat durung tau wani karo Wong Kulon maneh. Moyo lha kok iki bocah iki cerita wani karo Sang Wong Kulon maneh moyo ki. Tru iki tep apa wong e, Tru? Ayo wong kaya kok omonge tanpa pedhot. Iwang Pikulun Bathara Narada. Weh, iki apa? Heeh. Sing sok diomongke bapak kae lho. Wah, lagi iki aku karo. Heeh. Kaya jog dulu. Jog kowe pait. Bagong aja sembrone tak idak mutar kowe. Weh lho, gedhe aku kowe. Gong. Ora ngawur to kowe iki. Konjur arep nang kayangan arep ngawur ora. Panakawan wonten dawuh Ulun. Aja kladuk wani kurang geduga, Bagong. Dalem. Kita aja rame. Aku apa Wita? Kowe kuwi. Hah? Lah kok muni Wita aja rame. Kita iki kowe. Aku kita. Berarti aku nek munggah kayangan jenengku ganti kita. Ora ya tetep Bagong ning celuturane nek nyebut kowe iki kita. Wah, ngerti ora melu mumet aku netane. Kata-katane iki beda karo nggone dhewe. Bagong.
Ulun isih gedhe paling marma ulun marang jeneng kita. Aja gawe geger. Mengko mundak kita kena warat. Aluweh. Kowe kuwi lho, kita. Jare Bathara Guru kok ulun. Iki ora rampung-rampung perkara cah. Mocap petuk siji ya. Ulun ki aku. Nah, berarti ulune loro to. Kae ya ulun iki ya ulun. Kitane mung aku tok. Petro kantong gulung. Wonten dawuh Bu Ulun. Padha rejo sak prapta kita. Weh, kowe ya kita to wis. Kowe iki menengo sik. Aku tak wangsulan sik. Wah, ora denger aku. Ora denger ya, ora paham. Angel nang kene iki ditelusuri kata-katane iki angel. Wis wangsulan to. Noname pasang Kalimantabe tinebene iki lho dene dumawing tawang tuwang. Tinepakno itu lak manuk ulun. Lha ing sambi kula sowan kula tebih saking Rubeda kepareng ngaturaken sembah pangabekti kula kunju. Iya Petro ulun tampa. Ora liwat pangestu ulun tampanana. Kula pundi jimat paripe dayaning kasantosan. Petro kantong bala padha saprata kita. Nggih, Bu Ulun Narada wilujeng bekti kula kunjuk Bu Ulun. Ya ulun tampa karya bombong tias ulun. Ora ndak pangestu ulun mamanono ya Petro. Kula pundi jimat paripe dayaning kasantosan. Ponokawan Bagong padha raja sak prapta kita. Inggih Bu Ulun kita sowan ing Sang Bikala. Kemarin kula ngaturaken bekti kula kunjuk ngersanipun Paduka Ulun. Ora dong. Piye terus? Salah apa bener? Salah. Ya ora. Iwang Ulun Bathara Guru. Iwang Ulun Bathara Guru. Guru kok gulu. Ketrikel ilate. Ya Bagong ora dadi ngopo. Gandeng kita kuwi atmajaning Kakang Ismaya. Mula ulun paringi pangapura. Sanes Bu Ulun. Lho. Sanes piye? Kula niku anake Semar dudu anake Ismaya. Ismaya iki jenenge bapak iki ya isi Ismaya. Wah, nek ngono kok ora kendang. Si S. Pak S. Bagong padha raja saprata kita. Wah, iki lakone iki. Pangestripun Iwang Ulun Narada. Nering Sang Bikala, Bikulun. Ayo syukur. Ayo iya. Wah, cah edan tenan ora. Wis dewa ora kajian iki wis ora. Petro padha raja sak prapta kita. Pangestripun Iwang Ulun Bathara Indra wilujeng. Bagong padha raja sak prapta kita. Sapa Indra? Bathara Indra. Kowe nggon film kan? Udu. Ora ana telu to, Dono Kasino Indra. Iki dewa ya. Wah, kok tak tendang modar. Kok tak tendang ngendi kowe? Ora ngerti kok ditendang ora. Bathara Indra. Oh nggih, pukulun Bathara Indra. Bekti kula katur nggih pukulun. Iya. Ulun tampa Bagong prayogakna. Nun nggih, sampun boten kirang prayogi. Petro padha raja sak praptamu. Pukulun Yama Dipati wilujeng. Oh iki bahaya lho, Gong. Hah? Iki bahaya. Iki sing tukang jabut nyawane titah. Iki kok mburi ya? Heeh. Bagong padha raja sak praptamu. Sapa, Tru? Yama Dipati. Iwang Ulun Yama Dipati wilujeng. Bekti kula kunjuk Bu Ulun. Iya. Ampun dicabut. Ora. Maneng kemawon kira. Ucul dhewe. Boten sah dicabut. Iya. Bagong iya. Edanan kok kowe, Gong. Aku biasane ngono e. Tak nengke wae biasane. Petro kantong bolong padha raja sak pratamu. Pangestripun pukulun penyarian wilujeng bekti kula kunjuk. Iya Petro. Pangestu tampanana. Nggih. Bagong padha raja. Sapa ki, Tru? Penyarian. Oh, pacare. Udu. Pukulun penyarian. Ayo ki nang kelurahan Carik to? Ora. Penyarian ya pokoke sing nyateti apa-apa. Sekretaris maksudnya. Heeh. Pukulun penulisan. Wilujeng bekti kula kunjuk pukulun penyarian. Iya Bagong, prayogakna apa kawan? Nun nggih. Lho, kok guyu apa? Sampeyan yo mesem kok. Berarti aku nang kene iki entuk masak. Wah, gayamu ora. Pukulun penyarian ketoke seneng enak aku omong terus iki.
Iya ning iki ning kayangan kok ndak nek Iwang Pikul Bathara Guru ngendika Bagong aja sembrono ulun sotke dadi cacing. Bisa dadi cacing tenan. Waton ora ketemu wong mancing lho. Ha iya. Nek ketemu wong mancing cilaka aku ambil ditemleki nggon pancing cemplungke banyu diserot karo wader. Wader ya. Rara. Petro dalem ana wigati apa kita sowan apa saka karsanira pribadi apa pancen diutus dening wong atuamu Kakang Ismaya menawi Pati Agung Pangaksami keparing kula ngaturaken tebah Siti Sekul binunteling ron klapa ampun tak mbok bilih wonten patula nggih kula munjatur sapa paduka Iwang Adi Pukulun Petra kaya ora dadi ngopo matur sembah nuwun ndongkap angka kalih wale-wale menapa Pukulun sowan kula wonten ing kayuwangan menika sayekti mboten saking pengajengan kula piyambak namung kula menika dapur dipun utus sapa ingkang utus ha nggih Bapak Semar inggih Bapak Semar nggih Kyai Nayantaka ya Sang Hyang Ismaya lho sewu malah samangke kula badhe nanjihaken kondange akeh padha nyebutake nek Sang Hyang Ismaya niku nuwun sewu kadangne Sepuh Bathara Guru nggih panjenengan niku janjane niku napa ming cerita napa asli iya pancen nyata Kakang Ismaya kuwi kadangku tuwa bener Gong Bapak iki jebul kakange Bathara Guru ngopo Bapak dadi kere ning jagat iki ngerti dadi dewa malah mulya dhewe ya ora kedungsang-dungsang uripe kakange Bathara Guru kok ngere nang Karang Kadempel mangan intip kaya banyu dikopiok nang weteng arene ra ya mamane paling ora roti ya ning bapak kuwi seneng ngono kae kok wah Semari pancen aneh nggih nek ngaten kula ngaturaken panuwun lah dene wigatosipun Pulun mboten sanes sestunipun bapak menika bingung perkara apa bapak niku janjane mung kepengin duwe kajat nggih menika bangun desa. Semar menika pengen bangun desa. Wah, lakone Semar bangun desa iki. Wis dibedhek ora, aku iki senengane mbedheki ngono iki kok, Gong. Soale wis saking kerepe. Iki nek aku ora gawe sanggit liya. Ha iya, ndak padha karo ning YouTube. Endi? YouTube iki sapa? Bakule Bamir. YouTube iki teknologi kok. Kene ra ono YouTube ora. Lajeng lho kok lajeng kowe iki ngopo? Ning ngendika ngono kok. Iya. Alae do ora omong. Aku omong dhewe. Sabanjure piye? Bapak bangun desa menika kok mboten bangun perkara papan sing magrong-magrong, papan sing becik, sing apik, utawa bapak niku pengen bangun rumah sing wah luar biasa menika mboten. Ning kersanipun bapak menika mbangun lahir lan batin, ya lahir, ya batin. Panggesanipun para kawula uripe para jenenge masyarakat Karang Pradisan menika supaya mundhak ya bab tetukulane, ya bab ayem tentreme, ya bab nggone gotong royong menika supaya sengkut gumregut mula bapak kepengin bangun desa supados mujudake desa ingkang sae inggih menika desa Karang Kadempel. Inggih samukawisipun ya bab menapa kemawon mergi sakmangke menika nadyan sampun sae ning ibarate aja kok banjur marem mergo kahanan sing wis ana ning luwih becik ditingkatake lan diundhakake supaya luwih monjo lan luwih kabiyawara. Iya Petro nggih. Cobi to nek tempu dipundi bedaning Palembah bedaning kapitadosan menika dados sarana cecungran. Ning nek teng Karang Kadempel mboten, Karang Kadempel menika bedaning Panembah, menika mujudaken setunggiling kerukunan antawisipun setunggalipun. Sing siji ngurmati panembahing sing siji, sing siji ngurmati panembahing sing siji. Mula Karang Kadempel niku arang gontok-gontokan, arang padha regejegan. Anane ming sayuk rukun masinamatan daya dinayan. Tunggal cipta rasa karsolan karyane mujudake setunggiling desa ingkang kaloka tinimbang desa liyane. Lah terus niate Semar napa? Tentrem ayeming Karang Kadempel menika aja kok ming tekan Karang Kadempel tok. Sing jeneng napa-napa niku isone gedhe niku apike saka cilik. Mengke nek ujug-ujug gedhe niku terus jeblok. Ngoten.
Iya Petruk. Nggih. Mula saka cilik sing jeneng arep tekan dhuwur niku ya alon-alon le munggah aja terus mencolot mengko nek kepleset gak malah gegeblak malah ora apik. Lah niki gandeng Karang Kadempel niku wis apik digawe apik meneh supaya desa kiwa kinentengening Karang Kadempel niku padha kepengin tentrem kaya Karang Kadempel terus tiru-tiru supaya kiwa tengening Karang Pradesan Karang Kadempel menika padha kepengin tentreme kaya Karang Kadempel terus melok-melok sing dikersake bapakne Semar. Ngono Petruk nggih. Lah, ning bareng wonten iku kula sarujuk, kula mathuk, kula cocok. Ning kok terus Semar kendel mawon. Bapak niku meneng mawon. Lah terus kula jawil, jane apa, Pak? Ana bab sing abot apa piye? Nek perkara Prabeya, perkara Brana Picis dibutuhake, mengko aku tak matur gara-gara Pandhawa mergo bapak iki dadi pengayomaning Pandhawa, bapak iki dadi panakawaning Pandhawa. Nek ora duwe ya nyuwun karo para Pandhawa. Ora Petruk, aku ora duwe niat bangun perkara iki utawa bangun Karang Kadempel iki nganggo srana Prabeya ora. Ning kabeh masyarakat arep tak caketi atine. Ayo to didudah rasane tresna karo bumi kelahirane, tresna karo bumi wutah gedhe ya kuwi Karang Kadempel. Dadi ora usah nganggo Prabeya. Bangun desa nganggo Prabeya niku tetekke dhuwit. Mengko bangun tanggul terus napa diborongke. Lah niku tegese tetekke dhuwit. Ning masyarakate supaya sayek saeka kapti, tetunggalan manunggal. Ayo to, iki apik dienggo dhewe, iki becik awake dhewe sing ngrasake. Mula ayo bareng-bareng padha dibangun. Nah ngoten niku arepe bapak. Iya Petruk kuwi becik banget. Nggih. Ning kok bapak niku paring pangandikan. Bapakmu paring pangandikan piye? Srana iki bisa lancar, srana iki bisa rancak. Kabeh para kawula sak Karang Kadempel bisa ngrasakake ayem ayem tentrem. Waton syarat sranane kaya sing nalika aku ngimpi kelakon, Truk. Bapakmu ngimpi apa? Bapak niku ngimpi methik Sekar Jambu Dipa Nirmala kalih Pelem Pertangga Jiwa. Niku sing abot teng mriku niku. Bapak niku ngasta kondur wujudipun Sekar Jambu Dipa Nirmala kalih Sekar Pelem Pertangga Jiwa. Mongko Jambu Dipa Nirmala Pelem Pertangga Jiwa niku thukule ming neng Kayangan. Lah terus kula cancut, saiki gareng piye sing tuwa? Sagu munggah Kayangan ora? Gareng sambat nek awake lara kabeh. Nek kon munggah Kayangan mboten iso mergo Kayangan niku munggah gunung Himawat sing dhuwure ora karo-karuan. Dalane menggak-menggok lan sak piturute. Iya, nggih. Lah terus gandeng gareng ora gelem kula saguh. Ndilalah kok Bagong ya saguh. Ha to, Gong? Heeh. Arep kula karo Bagong walu tekan mriki ora bareng. Kowe metu ngendi to, Gong? Serungga. Oh. Kowe metu Parangtritis mesti ana to? Heeh. Nilai losmen to kowe? Ora. Ora ya. Wah, kowe iki. Napak tilas. Napak tilas dengkulmu melocot lho lah. Senengane aja sok buka wadine wiyaga-wiyaga. Ngerti ta aku? Aku mula emoh, aku liwat Serungga. Ha iya. Arep mampir none Simbah malah gerah. Ya ora apa-apa. Lah sak banjure mila suwan kula sampun purun Bathara Guru menika wonten sukalelaning penggalih sak mangke paling ogungan. Kepareng sak mangke mandhapaken Sekar Pelem Pertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipa Nirmala menika kaparipun dhateng Petruk niku bapak sing nyuwun. Omonga Bathara Guru, omonga Si Manikmaya. Aku wis ora mapan ning Kayangan. Aku wis ikhlas dadi titah, aku wis ikhlas dadi menungsa lumrah. Nek nganti Bathara Guru kok ora menehke kembang Jambu Dipa Nirmala, kembang Pelem Pertangga Jiwa, aku sing arep munggah ning Kayangan. Bathara Guru njaluk tak walik mripate. Ngoten. Ya, Gong. Ora aku ora krungu kok. Ajar lho kowe. Ora ana kata-kata ngono ki ora ana. Kowe senengane nambah-nambahi ya, Truk. Wah, bapak iki wong sopan kok adake ora ana kata-kata kaya ngono kok. Apa bapakmu ngendika kaya ngono? Jane mboten. Ya namung kula ki mawon supados suasanane rada tegang ngoten lho.
Dipun paringaken napa mboten? Nek diparingake dina niki ajeng kula boyong kalih Bagong, dene ora. Kula kaparingan Purbawasisa. Terus kene maju tak sebul bun-bunamu. Nek wis tak sebul bun-bunamu, kowe munggah ning kayangan. Nek guru ora meneke kembang jambu dipunirmala, kembang pelem pertangga jiwa, kowe ngamuka ning kayangan. Ora ana sing iso menang karo kowe. Arep manik maya nggunakake cis trisula, guntur geni guntur angin, ora bakal iso ngobong awakmu, ora bakal bisa tumama ning awakmu. Nah, nuwun sewu mula bengi niku kula rada gleleng. Nek kula disebul bun-bunan kula mboten ajeng pripun-pripun. Upama panjenengan ndawake guntur geni guntur angin, nek kula ora apa-apa, ning mang ndawake Bagong. Bagong dereng disebul bun-bunane. Wah, semari banci ndek banci ladan. Iki kok sing dadi korban aku ngono. Kowe wis disangoni daya kawijayan karo bapak, aku blas e. Ha engko nek ditamani cis trisula sing modar kowe. Modar nang kene. Aja kuwatir, Bagong. Wong mati ning kayangan iki njujug swarga. Wis terus kowe bali dhewe. Aku tak mati nang kene. Aku ngendikane Bathara Teka iki, Gus. Anu Bathara Teka iki nek mati nang kayangan iki bakal munggah swarga. Wis kowe nang neraka tak idiak sirahmu. Lamit ya, Tru. Sing ngomong sapa wong mati ya didelok ala becike, nek ala ya nyemplung neraka, nek becik ya nyemplung swarga. Ora ana kok mati ning kayangan jujuk swarga iku dapusi Bathara Narada. Wah, asem e. Ora tak ngujog lho. Agene pancen trembelane kok iki. Iki Bathara Narada iki kami tuane kayangan dijagjok-jagjok. Ajok ora? Ayo ajok. Ajok ya wis. Ngene kok geger ora. Ngono Petro. Nggih, nyuwun pangapunten. Namung sedelo kemawon. Mangke menawi sampun paripurna nggih damel srana syarat inggih menika wujudipun pambangunipun padukuhan Topa Desa Karangkadempel badhe kula konduraken upami dipun paringaken dhateng Bapak malah Bapak matur nuwun syukur kinaya pusaka wonten ing Karangkadempel pukulun Kakang Rodo kados pundi Kakang Landara dase tadi apa sing kula aturaken sekawit kala wau jebul wonten nyatanipun wong jatuh Paduka Dipradi Bathara Guru nek Pandhawa ora duwe niat apa-apa ya kiwa tengening Pandhawa serati ning Pandhawa lah talah nyata Petra sowan njaluk kembang pertangga jiwa kembang jambu dipunirmala monggo Purbawasisa nasta Paduka Dipradi Bathara Guru dipun paringaken menapa mboten nek ora diparingake ya kudu bisa nundung Petra nek diparingaken ya menika langkung sae janyatanipun ingkang mbetahaken menika Semar Badranaya Kakang Semar Nayantaka niki kadang paduka sepuh piyambak. Inggih Kakang. Nanging menawi kula paringaken sakmangke menawi kawanguran dening para titah sanesipun. Tan murungoke dinten kula menika dewa ingkang banci nggih banci ladan. Lha sampun kathah ingkang badhe nyuwun sekar Pelemertangga Jiwa miwah sekar jambu dipunirmala. Mboten kula paringaken nanging sareng kula warga kula piyambak ingkang nyuwun tumunten kula paringaken. Menika mangke dados aloking para titah mapan wonten ing jana loka Kakang. Wis monggo. Ning kudu ngati-ati lho, Di. Ngati-ati le atur langsung kalian Petro Kantong Bolong. Nek nganti panjenengan sisip gone paring pangandhen kalian Petro Kantong Bolong, arep apa kan bocah iki bocah lantit. Batur niki batur sing pinter. Mengko ndak krimikan dadi grejekan geguyon dadi tangisan, ndak kayangan digojak-jakan dening para Panakawan. Petro dalem ulun bakal maringake ya kuwi wujuding sekar Pelemertangga Jiwa lan sekar jambu dipunirmala. Estu ulun? Iya Petro. Nanging kuwi becik gandeng sekar mau kudu dipethik sarana ulun pribadi ingkang methik. Mula kula ngenten ana ing repat kepanasan. Oh nggih. Sawise kita mapan ing repat kepanasan, mengko ulun merpeki lawan jeneng kita. Kita bakal ulun paringi wujuding sekar Pelemertangga Jiwa lan sekar jambu dipunirmala. Oh nggih, siap. Nek panjenengan kaya ngoten kula niku mboten badhe andhuwur parang Kepan Paduka Wampul Bathara Guru mboten. Nek dipun dawuhi nenggo wonten ing repat kepanasan sendika kula tak mundur saking Datulaya utawi Bali Mardi Kundamane. Ngentosi sak bibaring pepanggihanipun para Jawata, kula ngentosi rawuhipun Wampul Bathara Guru. Iya, Panakawan Petro. Menawi ngaten nyuwun pamit ulun.
Madal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Pulun rada kula nyuwun pamit. Ah, Petrus sing ati-ati. Pulun Bathara Indra kula nyuwun pamit. Ya Petrus sing ati-ati. Pulun Yama Dipati kula nyuwun pamit. Ya Petrus sing ati-ati. Pulun Menarian kula nyuwun pamit. Ya Panakawan sing ati-ati. Sampun pulun kula nyuwun pamit ngentosi wonten ing repat kepanasan. Iya Panakawan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Panakawan Petrus. Kakang Rodo. Punami? Petrus sampun kersa mundur. Lah menika kok kadangipun Petrus Bagong tasih mogok-mogok wonten ing mriki. Kowe lah dalah iki bocah iki arep ngapa ya? Bagong kita iki Petrus iki wis metu ning repat kepanasan kok kowe kita durung metu iki piye? Metu kok dipaksa. Lire piye kita ora gelem metu? Ra ati kula kok ora kepenak ya. Ora kepenak perkara apa Bagong? Nek Petrus mboten patosa nggadaken pengendikanipun Iwang Pikluntrada, ning nek kula kok setiap omongane piyai niku tak petung, tak glejah. Tak goleki iki lereke kata-katane iki nendi? Mengkono. Nggih. Lah terus panjenenganipun Iwang Adipukulun paring pangandikan. Niku kula bundeli teng ati kula. Jane ngaten mawon. Luwih becik jujur mbangane sampeyan tumindak sing ora jujur mengke gawe gelo atine Petruk gawe gelo ati kula mengke kayangan rusak merga saka pakatine Petruk awulung sampeyan jujur pangandikaku sing piye Bagong akeh wong sing kepengin njaluk kembang Jambudipa Nirmala kembang Pelempertangga Jiwa mboya ulun paringake yen nganti ulun maringake kelawan Semar ateges padha ngarani yen to kula warga diwenehi ngampil nek wong liya ora diwenehi ngampil mengko dikira mban cindhe mban siladan ayo ada nggih mboten iya Bagong nah dengan melihat kata-kata itu bocah iki omongane kok tekan kaya ngono iki piye ra kanthi niti presa kalimat kaya ngoten niku kula nggadahi pemanggih lan kula saged menggaris ngandhapi ora kaya kowe menggaris ngandhapi ki apa menggaris bawahi kalimat panjenengan ateges panjenengan boten ajeng maringake wujuding kembang Pelempertangga Jiwa kalian kembang Jambudipa Nirmala nggih napa mboten Kakang Rodo kados pundi ala dalah konangan karo genjik siji iki wah dalah Petrus ora iso gagapi menjane adi guru lah kok malah Bagong sing iso nyurasa menjane adi Pranmanipaya dheweke ora trima lan ora gelem metu ning repat kepanasan ah das pundi Di nggih kula piyambak bingung pun saniki ngaten mawon kalah cacak menang cacak dipun blakaken kalian Bagong ngaten Kakang nggih monggo kula aturi bloko kita us napa ya jenenge ulun kula aturi bloko kalian kita tetep kuwalik panjenenganipun pukulun kula aturi kita aduh kula aturi bloko kalian ulun sakarepmu Bagong nun bloko suta blakotang terus terang waduh kata-katane kok kaya ngono to kata-katane piye aku mau bloko suta blakotang terus terang ateneh genteong Bagong wong edan ning kayangan ki ora kena saru sing karo ki sapa kok teko wus ana wong saru kok mengiroke blakotang terus terang kok saru ora prasaja wae nggih yen to Semar bakal nyuwun Pelempertangga Jiwa wujuding kembang lan kembang Jambudipa Nirmala yekti Semar nerak pacak nerajang perbatang lho sebab apa sebabe Semar kuwi titah Semar kuwi titah jare kakang panjenengan Kang Mas panjenengan sang Hyang sapa mau Ismanto Ismaya Ismaya iya lah padha karo Semar iku uripe nang donya ning jane statuse dheke wong KTP-ne wae kula delok status dewa ngoten lho niku ateges Semar niku dewa
Sampeyan aja terus beda-bedake Semar karo panjenengan. Dume panjenengan dadi dewa teng Kahyangan Suralaya. Dume panjenengan Semar urip ning Ngadipada, terus sampeyan beda-bedake derajate Semar karo sampeyan. Iku jenenge ora kabeh. Monggo sampeyan padha-padha putrane. Modar aku. Coba. Ora deng kok ndak tak omongan. Lah ya anake sapa? Anake bapakne. Bapakne sapa? Empuh. Sang Hyang Bathara Tunggal. Nah, Sang Hyang Bathara Tunggal. Sing biyen jare lahir ceprot. Wujud ndok. Nggih to? Ngerti kaya ngene tak dadar. Modar kabeh sisa. Pak goreng kei Lombok ora ana Bathara Guru. Ora ana Ismaya. Ora ana Teja Mantri. Mlebu ning wetengku kabeh. Cakep nekate kaya ngene lho. Iki ning Kahyangan kok nekate sak penake dhewe iki piye? Tetep ulun ora bakal maringake. Nek ora gelem maringake, Petra wis diparingi daya kekuatan karo Semar. Rawe antas malang mesti bakal tak putuk. Dawuhe Bapak Bagong, kaya anakku sing tak tresnani. Petra tak wenehi kekuatan. Aku percaya karo omonganmu. Merga kowe iki tim sukses Semar Badranaya. Mula kowe kudu iso omong ning ngarepe Bathara Guru. Nek pancen Bathara Guru menehake sakarmu tawene Purbawasesa, aku kakangne Bathara Guru, kowe menang gawe geger ning Kahyangan. Mas tu nomo sidam sekaring bawura langgeng ngawi gena mas tu pun nomo sidam mas tu iwang jagat karo sinam tondo kawisane gena panjang tujuh kasih rakyat ngomong gini dari itu ditengahke ini malah janturan ini ngapa wah wong ilahe iki sebutane para dewa aku ya iso nang wong ilahe sekaring bawana langgeng sekar mayang. Wah, isih kelingan lagune Gomblo. Kowe lah, pukulun tepang kali Gomblo. Ayo sembuh ra caturan ora. Aku ngerti lagune lah. Iki sapa iki? Bathara Indra, ngati-ati ya, Ngen, ngati-ati. Nek musuh liyane kita kena sembrono, ning bocah iki ndugal warisan. Ngerti ta kedadiane Bagong iki saka sapa? Mula Bagong kuwi ndugal warisan ora luput senjata tawa, ora tau kena walat, ora tau kena apa-apa merga Bagong iki dumati saka ayang-ayangane Semar. Weh. Berarti aku duwe anake Semar. Kita kuwi kancane Semar ingkang dhisik dhewe janjane pancen Petruk karo Garengke luwih kalah tuwa lawan jeneng kita. Oh, asem. Oh, diterno gajule sirahe. Kok digajuli sirahe ora kualat tuaku kok. Bagong, Nun. Waspadakno. Nggih, ulun Bathara Indra. Ulun putrane Bathara Guru ingkang angka catur. Angka papat. Iya, mbarepe sapa? Lho. Perkara mbarep karo Ragil kuwi dudu perkaramu. Putrane Sang Hyang Manikmaya kuwi pirang-pirang cacahe. Persasat Jawata iki putrane panjenengane kabeh. Wah, edan. Luar biasa. Ora kabeh. Apa ora? Kok Bagonge omongan iso ditekuk-tekuk ora. Kuwi jenenge nyalahi peraturan ning pemerintah. Ana apa? Apa gunane ana BKKBN? Luar. Kena ngapa Bathara Guru anake pirang-pirang. Kuwi teges ora iso dadi paturadane para titah. Dene dawuh karo para titah, cukup dua saja. Apa itu? Iki kok anake sing ngomong papat. Sendra, iki gek ditonyo ngono wae malah sekarang kok. Aku ditonyo, aku tiba dene ngenengi teko, tumplak kabeh. Ora dojok kabeh semono. Wah, lah trondolo tenan kowe. Sumuk malah aku. Gagas Bagong malah keketku dreweran ora karo-karuan. Bagong kita aja wani karo Kanjeng Rama Pukulun. Mergane Rama Pukulun? Lho, Rama Pukulun ramamu apa piye? Kowe wong adi Pukulun tumindake ora jujur akon karo Petruk nunggu ning jaba. Ning jebul panjenengane arep blenjani karo Panakawan Petruk. Monggo Petruk kakangku. Sing dikongkon karo bapak ki werna loro anake Semar siji Petruk loro Bagong. Nek
nek Petruk ora dong kalimate utawa pengendikane para dewa, Bagong sing iso glejah pengendikane para dewa. Mula wektu dina iki kula njaluk keterangan sing gumathok. Nek ora dikekke Sekar Prempertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala, Lena pangendamu penek dhewe. Lho. Dadi penek dhewe apa enek wae. Aku kulino nyolong kok. Nang penek tak yok. Gogrok kabeh kembange. Aja ngawu gawan ngawur. Ya wis men. Yen kita wani kan para dewa, tegese kita bakal cepak pati kita Bagong. Pancen kuwi sing tak gayo. Urip ngopo bendina mung bayar kreditan wae. Esuk 2000, awan 2000, sore 2000. Uripku ki wis rekoso. Ciduk tak kredit kok. Lah ciduk kok dikredit iki bangetan lho. Ya men karepku. Sedang rusak urung lunas ya wis ngrekoso mayan uripe. Kita metu njaba tunggu ning repat kepanasan. Mboten. Kula tetep adem nyuwun keterangan. Diparinge napa mboten? Yen diparingke kayangan ayam-ayan tentrem. Yen ora diparingke dening Wang Pikulun Manikmaya, kerubutan para dewa. Lambe saiki suarane kok ya sampeyan. Ayo, sapa kene sing dadi senopati ning para Jawata? Yen perlu Yama Dipati njabut nyawane. Bagong urung njabut nyawa, teteki untune jabuti untune. Sing kondange Wang Pikulun Bathara Brama sing iso ngobong apa-apa masamu aku ora nggo ember. Bathara Brama metu guyang legane ati. Mlebes banyune. Ayo sama meneh yang arep rubut karo Bagong. Nek ora tak kayangane iki dewa-dewa Jawa Radil. Bangane Semar munggane kayangan wong tuwek ketayalan. Luwung Bagong sing ora trungo ning kayangan. Metu njaba ora metu ulun bopong ning njaba. Ayo, kowe bopong aku piye kowe beda apa? Wedan. Iki bali meneh ki piye? Endra. Iki mrucut ki piye? Apamu kawan kowe? Lendange tak kesrok. Aku mbrojol dhewe ayo. Bagong wis sepeleke cah dedoya. Nek men digendong aku digendonge. Sok tak tibake dhewe. Saking kesele. Kono. Pegel aku anu. Weh, yang mati. Wae Bagong gendong. Kakang Rodo kadipun dilelampaning kayuwangan. Di namung sejatosipun menapa paduka dawaken menika yektosipun namung badhe ambabar dhateng swasana ing mboten sae. Meskipun paduka menika paring kalilah dhateng Petruk Ambaya mujuding Sekar Prempertangga Jiwa lan Sekar Jambu Dipa Nirmala. Inggih Kakang. Nanging kula nggadahi pemanggih sanes. Pemanggih Dasundi. Kakang Semarangipun badhe ambangun Karang Kadempel menika kuwatos sing manah kula ngembari dhateng pangaos ulun Kakang. Panjenengan menika senenganipun gadhahi raos sing mboten sae dhateng Kakang Nayantaka. Lah cobi to. Namung derajatipun desa kemawon lha kok badhe ngembari dhateng pangaos paduka Ki Pramesti Bathara Guru menika ora mokal kelampanipun. Nuwun sewu. Sampun kathah para titah ingkang sumuya dhateng Kakang Nayantaka menawi ngantos malih panembahipun lajeng sami manembah dhateng Semar tumunten lirwa dhateng panembah kelawan panjenengan ulun menapa mboten nami menika ngrisak dhateng kayuwangan. Mboten malah Semar menika ingkang tansah nuntun dhateng para titah supados tansah manembah dhateng panguwasaning dat Kamur Wegdat mboten nembah lan panjenengan nanging manembah dhateng murbaning Wang Mahanasa inggih Sang Hyang Dat Kamur Wegdat tegesipun Gusti ingkang karya loka mekaten Kakang nggih nanging tetep kula mboten mathuk miwah kula mboten rujuk menawi paduka adik kula mboten mathuk kuwi mboten rujuk menawi badhe kelas menawi kaya menika mangke badhe ngrusak dening Panakawan kula ingkang badhe panggih dhateng Petruk kalawan Bagong namung saderengipun Kakang Rodo latri ndhawuhi dhateng para Jawata inggih supados munduraken Petruk lan Bagong syukur bagi menawi Petruk lan Bagong kasoran mengsah para Jawata
kula mboten badhe ketayalan manggi petuk lawan Bagong nanging menawi para Jawata mboten kewagang nandhingi Panakawan kula aturi matur dhateng ingkang rayipun Jatimurti kula ingkang badhe paring wangsulan dhateng Panakawan kekalih menika Kakang. Nggih monggo lajeng sasampun menika kula ingkang badhe mandhap wonten ing Janaloka kersanipun niti priksa dhateng kawontenanipun Kakang Nayantaka menawi saged badhe kula emutaken sampun ngantos ngembali dhateng Pangwaos Ulun nanging menawi boten saged kula nuwun sewu paripaksa kula mentala dhateng Kakang Ismaya. Dalah panjenengan menika senengane ngurupake geni memungsuhan dhateng Kyai Semar Badrana ya. Ha iki monggo ning nuwun sewu lho. Nerada tunggak waru tunggak dadap. Tegesipun menapa Kakang? Nek wonten menapa-menapa kula mboten melu-melu, kula mboten melu garap. Kula semanggaken ala becik bener luput panjenengan kedah nanggel. Inggih Kakang Rata. Ha nggih kula semanggaken. Penyarian kula wonten timbalan ngadhawuh budhana kang padha sibu. Jeneng ulun nedya mudhun saka ling sira Pandhawaru binanggun manjing telenging Suralaya. Kula ana nang istangan dawuh, nemat dal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Penyarian. Aku wis metu nerepat kepanasan kok kowe jek kene ning Suralaya kok. Ngopo e? Tak gawe rame sisan. Lho. Digawe rame sisan piye? Sinuwun jagat Giri Pratika kowe ra kelingan to kendikane. Nek nganti kembang Pelempertangga Jiwa karo kembang Jambu Dipa Nirmala kuwi diwenehke karo Petruk, mengko dianggep pukulan Hyang Jagat Girinata kuwi piyai sing ora adil, dewa sing ora adil. Kanthi aku menggaris ngandhapi kata-katane Sira Prab pukulan Bathara Guru kuwi aku curiga. Apa? Curiga. Curiga ya apa? Kuwi lho, ora percaya kuwi lho. Cubriya. Nah, aku Cubriya. Iwang Pikulun Jatimurti, Iwang Pikulun Bathara Guru mesti ora arep menehke kembang sing tok jaluk. Nek kowe tekan repat kepanasan iki mesti mung arep diapusi arep diwenehi keterangan sing janjane Sekar utawa Sekar Pelempertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipa Nirmala kuwi ora bakal didunke ning Karang Kadempel. Aku metu nganti digotok karo Yamadipati ya, Tru. Oh, mosok? Iya. Bilang mergo do ketoke do wedi kabeh aku ngamuk nang kayangan. Bathara Guru unek-unekke. Lho. Kowe ora disotke. Wes ora mandi. Aku kok disotke. Sing jeneng nggo nangker tak uyuhe demite mlayu kok. Apa meneh ame disotke dewa. Ha terus iki titenono mesti dewa-dewa do tekan kene. Nek dewa tekan kene kowe ngati-ati lho, Tru. Nek kowe kon bali aja gelem, bali kena ning bareng karo Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipa Nirmala. Ya, manut karo kowe le. Ha. Bener kandhamu iku. Kandhane kok sing iso ngapusi jebul rame menungsa, dewa ya iso ngapusi. Ha iya. Ngati-ati lho, Tru. Rasa kuwatirku, aku disebul bun-bunanku ping 3 karo bapak. Jare bapak aku digdaya, tak jajari nek mungsuh dewa iki menang apa kalah. Ngati-ati. Heeh. Malah kowe wae sing ndelik. Napa? Kurang disebul to. Nadyan ora disebul dening bapak, tak cobane aku nek mungsuh dewa, Tru. Menang apa kalah kira-kira? Ketoke kalah. Apa? Aku ora disebul kok. Ora ana masalah. Men kalah ya men. Ya wis diantepi ya diantepi. Dadi kula kunjuk pukulun Sang Hyang Bathara Indra. Ya pitul tak tampa pangestu Tamarana. Nggih, sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Pulundra Brama bekti kula kunjuk, ya pitul tak tampa pangestu Tamarana. Kula pundi? Sing mburi sapa, Bathara Brama. Wah, iki sing sok nang radio. Lho. Sapa?
Bromo Kumbara udu Bromo Karak wis kuno banget kok aja ditoke to wis do lali kuwi jaman cilik-cilikan kuwi Bromo Kumbara kuwi ora ha iya Pukulun Bathara Indra bekti kula kerja ya Bagong gak apa kowe mau tak gendong kok merucut sampeyan gendong meng angas-angas ora serius mula kula obah wae tiba terus mlebu meneh teng Suralaya. Iya. Nggih. Terus dibopong karo Kakang Kulun Bathara Yamadipati. Nek nika lho nyikep tenanan nganti rasa ambegan aku. Nganti tekan riki niki Bathara Brahma bekti kula konjo. Ya Bagong tak tampa. Pangestu Ulun Tampanono. Niki sangat anggen dadosaken jimat. Saya ya terus tak golek banyu. Lah ngopo? Kae Brahma wae dewane geni nek ora disiram kok ndak. Ora murup genine adhe cilaka. Rasa, aku wis bul-bulur aku ping 3. Rasa kuwatir kok. Kuwi katosipun nemban dawuh timbalane Wang Pikulun Jatimurti ya Rama Pukulun Sang Hyang Jagatnata. Petruk dina iki kowe kon bali. Ngandel ora. Terus Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Dipunirmala ora bakal diwenehake marang kowe. Merga kuwi kembang kayuwangan. Ora sadengah titah iso mboyong wujuding kembang ing mapan ning kayuwangan. Mangke to, bapak niku ya dewa. Ya wong bapak niku wujude titah. Kan? Dadi nek bapak nyuwun Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipunirmala niku wis sak trepe wong bapak niku ya panjalmaning Jawata. Kan? Kok ora diparengake? Kok Iwang Pikulun Bathara Guru ngendika nek ora saben titah iso mboyong Sekar Dipunirmala lan Pertangga Jiwa. Niku ateges Iwang Pikulun Bathara Guru wis nyebratke bapak minangka dadi garping Jawata. Monggo nika titih Sang Hyang Bathara Ismaya. Riwon kula nyuwun keterangan. Nek kula entuk keterangan sing gumathok ora apa-apa kula bali, kula tak matur kersane bapak. Nek mengke bapak nesu, kowe dadi manik moyo wis ora nganggep aku kakange. Petruk rasa melu-melu. Aku tak munggah ning kayangan. Sapa sing wani karo bapak? Ayo. Wang Sulandra. Apa sing domonge Petruk iki betul? Iki mumpung aku karo Petruk isih gedhe paling marmane. Ora ngamuk ning kayangan. Nek nganti aku karo Petruk ngamuk, umpama aku kalah, aku medhun ning omah. Ning Karang Kadempel, Pak, aku diajar karo Bathara Indra, karo Bathara Brahma. Nek bapak nesu piye? Blogegeku geku kesaduli to. Lit. Mel. Indra karo Brahma kok ngajar anakku tersayang. Kepengin ora suwe nek dadi dewa, munggah ning Sulendra Bawana, munggah ning swarga Dahana, ngubal-ubal entut mudhar. Ngontute bapak iki, aku iki ditute patang sasi opname. Ya, Tru? Ayo sembrono ora. Wose gelem bali apa ora? Nek kula purun wangsul ben awamu. Yen mboten purun wangsul, mapan tak cempluki kawah condro di muka. Waduh. Kok cempluki kawah condro di muka. Ora apa-apa lho ngadus awake dhewe. Kawah condro di muka ki apa? Kolam to. Wis. Kawah condro di muka ki geni utawa neraka sing ngukum wong sing tumindak angkara. Isine geni tok kuwi nggo nyiksa wong. Aduh. Lah ya mulai. Lho kok saya mulai ta? Wis wajur tak paneni kok mulai. Rasa wedi lho. Kawah condro di muka dicemplungi wong ora salah karo awak kaya awake dhewe iki genine adem. Sing ngono sapa? Aku ngono. Lah ngono apa ora? Lombak mengarang iki. Kowe ngawur senengane ra. Kula mboten perlu wangsul. Yen ngono kowe wani karo Bathara Indra. Estunipun kula mboten mantun. Nek ganen panjenengan meksa kali kula nggih nyuwun pangapunten Petruk. Isih gedhe palimur mulun kelawan jeneng kita. Ayo bali. Bali apa ora? Wangsul kula nek nganti didukani bapak kula isin. Kula wirang. Mula nyuwun sewu kula mboten ajeng wangsul. Yen kowe ora bali terus wani karo para Jawata. Nyuwun sewu mboten ajeng mantun. Kula nek kepengin boyong Sekar Pertangga Jiwa, Sekar Jambu Dipunirmala. Niku tok nggo sah bapak li ajeng bangun Karang Kadempel kok pukulun.
Oh, iku. Wah, Semar iki ngapusi. Semar iki biasane iso omong ngono iki lho. Gedheke atine anak ning jane ora ono apa-apane. Ajare wis disebul siramu, kowe iso digdaya ngungkuli dewa. Adantem becara itu kok, aduh mati aku. Waduh gedhe-gedhe aku mati. Apa iya kowe? Kok aku sing ngrasake lara e. Wah, wis. Ya mulai yo ajare Semar. Lho. Lah ngopo? Ngapusi kok. Nyatane musuh dewa ya kara kok. Kok tendangane. Aja kok kae bapak kok. Bapak piye? Atur piye njaluk bantuane sapa? Wis. Aku kowe. Terus. Kowe wis sing disebul Semar wae. Aduh mati aku. Apa meneh aku sing urung disebul? Diantem pisan iso almarhum. Oh ya. Nganggo pikiran meneh omong iki. Aku ora nganggo kekuatan apa-apa kok kan mungsuh. Para dewa iki terus maksudnya piye? Itu aja mlayu. Adine arep melu-melu. Kowe arep ngiwang karo kakangmu, ya. Arep ngiwang karo kakangmu. Ayo wani karo Bathara Brahma. Aku nyipta geni kobong sawakmu mati nang kene kowe. Ayo. Semapa meneng wae. Trawat tratapan aku wae. Ayo wani kowe. Yen pancen wani karo Bathara Brahma, yen perlu krubutan wong loro ora bakal tinggal loncat. Lah kok ya kani kaya temen kaya ngene. Mati nang kene kok. Buri kae jurang jero banget. Arep mlayu karo aku nanti. Kowe ngapain nangis iki? Kowe mati karo aku tenan, Le. Ketemu Bathara Brahma kuwi nek nganti nyipta geni kowe karo aku kobong. Mlayu. Mlayu matamu. Buri lho jurang iki lho. Repate panasan iki dhuwur gunung, dhuwur banget iki jurang arep mlayu nek ndi. Nek kok yo nangis. Yen pangapunten Bu kula. Kula sing nyunaken pangapunten Petruk. Bali ora? Bali pripun? Mboten wonten dalane. Bali wae papan to dalan sing bener. Kondo karo bapakmu. Siwa Semar aja ngarepake Sekar jambu dipunirma lan peron pertoko jiwa. Iki adewe tekan omah isih diunek-unekke bapak rene. Ya nek mung diunek-unekke. Nek diunek-unekke nganti kaya ngono kae monggo bapak iki nek ngunek-unekke santen-santen. Bagong Petruk anak kongkon ra ngrampungi. Wis tak kandhani to nek aku ki kakange Bathara Guru. Kowe rono ki kowe sowan Pak Lek. Pak Lek Bathara Guru njaluk ya sing apik-apik. Bali tekan omah ora entuk gawe. Gabrak apa anak kaya ngono. Cemarak cangkeme ngono ku ya. Mesti kan ora aku. Iki pun Mbah. Bangane kula wangsul tekan omah midhunake bapak. Wis kok moderne kene ra apa-apa Le. Mati saloro diwujudi ya Le. Ora apa-apa wae. Anakku cilik-cilik ora apa-apa, kowe ninggal anak wis gedhe-gedhe nek bojomu lempoh. Bojoku ayu wae. Ditinggal yo mane-mane digulung plocok ora. Kuwi senengane. Kowe mati penak das utangmu akeh. Oh, ayo mati aja-aja. Lah witene wis ora ono dalan. Wis kowe karo aku manut wae kok. Dikapak-kapake manut paton pasrah wae. Kene margane pati. Yen manjeris manut perkara engko bapakmu ora trima perkarane karo Kanjeng Rama Pukulun Jatimurti sing wigati anak-anake. Wis wani gawe geger Suraya. Peluputane titah sing wani gawe geger Suraya mung wajib dihukum cemplungke kawah Candra Dimuka.
ing kene marganing patimu kowe para kawan Petruk. Sopo Gong? Kancamu po? Kaya kancaku sing parkir nang imok giring ae, Sir. Rambutnya ya rewo-rewo ngono kae. Lho kok gereng ya kok? Hah? Kok gereng ya? Buta ae, Rek. Hah? Buta? Lho sapa ya, Truk? Mengko pukulan Bathara Kala. Engko nek pukulan Bathara Kala kae mung duwe pamrih kae mesti. Ngewangi kowe kok nek dewane kalah kabeh. Petruk, Bagong, aku luwe. Kowe dadi panganku, modar. Mati meneh. Piye to iki kok ketoke ra penak terus to, Gong? Kowe iki lek gawe sanggit piye, Truk? Awake dhewe kok ngrekoso terus ki piye to? Wis rasa dadak. Piye-piye cacak menang cacak butuh kae tututi takoni sapa, Gong? Yo! Petruk, kancamu aja. Perkarane? Aku iki kenal karo kowe. Petruk. Sapa, Truk? Kowe kok duwe kanca gleleng ngene? Mbah aku ora ngerti. Aku iki ora ngerti. Apa ana tepung ro kowe? Kowe iki senengane ngapusi. Sapa? Nuwun sewu, kula nu bingung panjenengan kok nyebut kula Petruk ngono. Panjenengan kenal kali kula lho. Ora dal. Ora kenal sebab piye kowe tau urip bareng karo aku. Engko gek kowe iki ya buta to. Ngaku wae, mulane wingi pitik kuthukku do modar iki. Tak cokoti ya ora. Oh kan kamu buta-buta kaya ngono. Medeni Truk ora. Kilono buta teko Truk. Nganggo kopiah. Ya wis ben mengke wae. Truk. Aku ora mentolo krungu penangismu mula aku mudhun saka Karang Kawidodaren. Lho. Widodaren dusik to menengo to. Menengo sik. Apa-apa tok saut. Iki ben ngomong sik, engko rak dhewe jelas ora apa-apa disaut. Lah ngomongane aku medhun saka Karang Kawidodaren. Masa widodari bentuke kaya ngene. Aku didhawuhi dening dewa supaya njaga Karang Kawidodaren saka bangsaning jim diunggahake dadi bangsaning dewa. Jim kok. Oh, wis rasa takoni paham aku. Apa? Iki nganu iki Jim dan Jum. Jim dan Jum tidak ora serial TV lah. Sapa itu? Petruk. Nun. Kowe tau urip bareng karo aku ning jamaning Jim. Sadurunge kowe dijaluk dening Semar, kowe nyegat begal karo Semar. Ditututi awakmu. Kowe mbiyen dudu Petruk ning jenengmu Raden Petruk. Wah. Begawan Salantara. Iya. Aduh. Iya. Ceruk. Ngopo?
jare jenengmu dudu Petro. Sapa? Raden Pecer. Kaya dadi Petro ya. Oh, dibenerke karo Bapak Semar. Terus kuwi sapa ya, Tru? Kowe tak critani ya Gong aja lara ati, ha. Aku iki jane dudu bapak anake Semar, aku anak bapake Bapak Sambungan. Wah, pedote kok endi? Maksudnya Bapak Sambungan ki aku ki mbiyen doperi karo bapak. Tegese bapak angkat ki nek carane Jawa Bapak Sambungan. Mengkono. Heeh. Iki bapakku asli. Masa? Heeh. Bapakku asli mbiyen bangsaning jin saiki dadi dewa. Wah, bajigane. Kowe anak dewa kowe. Heeh. Ya nyun ngapura, Gong. Terus aku? Kowe iki mung saka ayang-ayangane Semar. Bapakmu ya ora ana, mbokmu ya ora ana, dumadi saka ayang-ayangane Semar. Sing nyipta mbiyen ya Iwang Pikulun Spada Wenang utawa Iwang Pikulun Asih Prana. Oh, tepung aku nek ro asih. Asih Prana. Masih apa asih? Nek masih tepung aku klawer to. Udu. Bagong kowe aja lara ati apa aku bapakne Petruk. Aku Begawan Salantara. Saiki ngalih jeneng Gandharwa Raja Bali. Wah, ora tau pulang. Iya. Gandharwa Raja Bali iki jeneng kok ora tau pulang. Matur suwun Pak sampean pun ngerti ale penangise ati kula. Petruk, kowe aja wedi, kowe leren nggonmu njaluk sekar. Kelemper tangga jiwa jambu dipa nirmala. Lan aja rumangsa kijenan ning kayangan. Ingkang sejatine gegayuhane bapakmu mau becik ya mung Iwang Pikulun Jatimurti sing kesasapan tumindak sing ora prayoga. Yen ana dewa sing arep gendhak sikara karo kowe singkirke aja melu-melu. Ayo, aku kuwata, ayo lantai nanging padha wae. Ayo, tunggal kayane. Andek kono sia-sia arep Petro. Ayo kene ayo. Ayo tulung awe entuk anduk. Rumangsane nyepeleke karo kawan Petro. Gleleng. Temu bapakne. Iya. Wah, dewa iki aja tak sumbari. Dewane pirang-pirang, bapakmu lagi ngladeni dewa siji, ya ana dipati nganglang jagat. Ayo, sedul modar. Nek ra prayitna, Bagong iki ngomong sok nyemelangi ya ora. Aku iki mek ngomongi ora. Ora medeni ya ora, mek ngomongi. Mek ngomongi. Wong urip nang dono iki dibajake omong kosong. Omong kosong ora. Ayo ndelok bapakmu lek grek kae, Tru. Ya, wah, ayo kaya ngono kok. Ah, dewa bubar mawut kakar-karan kalau wah, seneng. Ayo, Gandharwa Raja Bali Salantara, Pikulun kula ingkang abdi. Ngamuk punggung Sulatantaha Nirbaya Nirwikara. Sinten tiyangipun nggih boten ngertos bilih Petruk inggih Petruk menika anak kula. Namung dipun mong dening Semar Badranaya. Sinten ingkang badhe kendhak sikara dhateng anak kula. Kula mboten mentala nyumurupi penangisipun anak kula. Kita ngewangi atmaja kita bakal gedhe walate sarta kita bakal ulun katutake dosane. Nyuwun pangapunten menawi kula wantun kaliyan panjenengan.
Salantara. Kulun Yamadipati ya. Kowe ngorak-arik para dewa. Ora minggal jebol nyawamu. Mangsa bisa glawet tinjung akhirat nyawamu. Monggo Ratri Merjaya dateng Purbantara Waraja. Kok kowe iki piye to? Kok iso? Tok jupuk nyawane, lak pejet karo menjinge. Lah sebabe bapakmu dijabuk nyawane to? Apa melekar kae apa? Ning wis iso tangi meneh. Oh ya syukur. Ya Madipati iki piye iki? Nyawane endi? Aku ora weruh. Meneh nganti ora ana kowe dukani Wangkulun Bathara Guru. Mati tenan mau mengeda-eda iki. Aku ya ora iso njabut nyawa kok gek mengeda-eda. Ya wong tok tak jambak tak pejet karo menjinge kan. Ngrek modar. Ayo. Urip kok. Anget tak, Tru? Aduh. Oh, urip. Bagong ngetan. Tangan enek-eneke. Genah mules mbok yakin. Aja kadi printer. Kuwi kena sithik wae wetenge larane ra jamak-jamak. Wah, lancar. Waduh. Bagong wong edan. Wah, lancar. Kena setute larane raja. Kok diplintir. Pajake gawe ntronto. Woi, adalah wah kayanganmu Warudaya mak pong bu bolong kali cedhe sapa sing gawe Gandara Raja Bali wonten dawuh Kulun. Lah kok dadi kowe mbelani karo Petruk? Akeh sanjane para Jawata Widodara Widodari padha nungsang kuyang numbuk bentus padha golek papan penderikan awit wedi ngawan pengamu ing Salantara. Iki manah kula namung boten mentara kula mireng dhateng penangisipun anak kula pun Petruk. Anggenipun dipun sikala dening para dewa wekasan kula kedah mandhap lan bilani dhateng anak kula. Ya, bener. Sing jeneng arep netangi kamurkaning wong lanang kuwi siji rusuh ana bandane, angka loro rusuh ana bojone, angka telu rusuh ana anake. Mesti bakal mutap. Inggih. Mula jeneng mokal. Petruk kuwi atmaja kita. Petruk kuwi anak kita. Inggih. Petruk kuwi anakmu. Mula ora jeneng mokal yen kita mbailani karo Petruk Kantong Bolong. Ya mong ngene ya. Gandara Raja Bali aja nganti kawanguran Iwang Jatimurti. Sabab yen nganti kawanguran Iwang Jatimurti kita mengko bakal nampa pidana saka Iwang Jagadgiri Pratingkah. Inggih, Kulun. Sartane Petruk Kantong Bolong apa dene Bagong? Kita baliya marang Madyapada, ulun jarwani jatine lelakon. Penemune Iwang Pikulun Jagadgiri Nata, wong atua kita bakal kembali marang panguwasaning para dewa. Kuwi mau wis tak klerokke nanging ora diagem apa kang dadi atur ulun. Lah iki saya ngombro-ombro pangertene Iwang Jatimurti bakal mudhun ana ing jagat. Bakal sak perjagong lawan bapakmu. Mula mongko perkara ala becik bener luput men ditanggung karo bapakmu. Perkara iki men dilakoni dening Iwang Pikulun Jatimurti apa dening bapakmu Semar? Oh, ngaten Kulun. Ya. Wis ngono wae ya. Salantara kita bali marang kewajiban kita. Petruk ben bali marang
Marcapada bali marang Karangdempel. Oh iya, ngestaken jauh. Ya mong kowe tak kandhani ya Petruk supaya bapakmu kinen prayitna ngati-ati marang tingkah lakuning kadange dhewe ya kuwi Wang Jagagrinata. Nggih, ngestaken dawuh ulun. Wis ngono wae. Ulun kondur makayangan. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka. Sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka ulun. Ya, wis kaya slamet ya Petruk. Bali ning Marcapada. Nggih, ngestaken dawuh. Iki nek ora gawe geger ngapa ta? Ngopo iki, Gong? Jarine tak tarani Raffi ae. Mula mabur tiba neh. Wah, lah trondolo ngene. Dewa lah digawe wirang. Ulun ki pujakane dewa lho. Kok setute ditaleni Raffi ya. Mula mabur kok bali medhun meneh. Upama udu jeneng kita. Dadi apa kita? Dadi wong. Kurang ajar to iki. Gong wis Gong. Mengko golo-golo meneh. Kowe pedhot dalan iki terus angel lho ngangkat truk. Ayo pokoke wis iki. Wis ngono wae, guru talene ajar kowe. Ngono ya, njaluk ngapura iki mergo pakak. Ayo tangane ngono kowe. Wis to Gong darah rampung-rampung. Wis ngene ora madhep rene ora rampung-rampung. Petruk, dalem Pak. Bagong, dalem Pak. Wis bapakku. Ana ngaku kok. Ya ora apa-apa, Petruk. Wis kowe bali kandha karo Semar. Apa sing dingendikake dening Wang Pikul Narada, aku tak bali marang kewajibanku mundak didukani Wang Pikul Jatimurti. Sing napa malih Pak ketemu kali kula ngono kanan kali bapak. Sok yen ana sing njaluk lakon Semar bangun gayangan Petruk. Diomongke lho. Riya dina mesti ketemu mbuh pirang abad, pirang atus taun meneh monggo aku iso ketemu karo kowe Petruk.